Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ahli Muhammadin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratun Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Melanjutkan kajian tentang Ar-Rahiq Al-Makhtum. Sing wingi kita berbicara secara global proses perjuangannya Kanjeng Rasul di dalam dakwah terbuka dengan beberapa rintangan-rintangan, mau ini baik mental maupun fisik. Nek sing fisik sebelum Kanjeng Rasul sing disasar itu wong-wong kafir Quraisy menyasar anak buah umat-umate, pengikut-pengikute, mulai sing dipateni lah, sing disiksa, sing dikucilkan, diboikot, macem-macem, sampai pada titik coro apa ya, wong jengkel ngono muntap. Akhirnya komplotan-komplotan kafir Quraisy macam Abu Jahal, Abu Lahab, terus mari ngono Ummu Jamil bojone Abu Lahab, Uqbah bin Abu Mu'id lan sak teruse kuwi melakukan gangguan-gangguan fisik secara langsung ning ngene Kanjeng Rasul. Mulai misalnya kaya sapa jenenge Abu Lahab. Abu Lahab iku lek ganggu ning ngene Rasulullah gak baen-baen. Iku kompak sak bojone sak anake. Misale kaya saben Rasulullah arepe salat, ndek iki nggawa kayu bakar sing enek rine. Iki mentolo dalanan sing arep dilewati Kanjeng Rasul iki dikeki kayu sing enek rine iku. Lah engko lek wis salat nalika Kanjeng Rasul sujud dengan komplotan-komplotane kuwi, ya kadang-kadang Kanjeng Rasul dibruki tai. Kadang-kadang Kanjeng Rasul dibrus macem-macem lah, ditimpa benda-benda sing ora pantes. Yo jenenge menungso, Kanjeng Rasul pun juga duwe mangkel. Duwe mangkel akhirnya orang-orang yang saben dina koyo ngono iku diganggu apa ganggu saking muntape disabdo cara saiki. Jadi ada beberapa orang sing didongakno gak apik karo Kanjeng Rasul. Misalnya Abu Jahal, Utbah bin Rabi'ah, Saibah bin Rabi'ah, Al-Walid bin Utbah, Umayyah bin Khalaf. Bahkan Umayyah bin Khalaf iki ninggale setelah perang Uhud nantinya. Jadi pas arepe nyerang Kanjeng Rasul nggawa tombak, tombake sing digawe melindungi diri ku mau akhirnya beler sikile Umayyah sing akhirnya dhek akhirnya mati gitu. Dari tombak itu lukake bengkak-bengkak bosok awake mati. Bahkan orang-orang yang tadi disebut karo Kanjeng Rasul sing ganggu-ganggu kuwi kabeh mati nalikane perang Badar. Jadi nang perang Badar iki pengganggu-penggangune Kanjeng Rasul iku mati kabeh. Sing matine iki ya sing ngenes. Sing misale kaya sapa jenenge Abu Lahab iku dipateni budak, dipateni orang yang tidak dari kasta tertinggi corongan, coro-coro ning ngene. Itu salah satu Beberapa rintangan-rintangan fisik. Ternyata gangguan-gangguan yang mereka lakukan itu tidak cukup mempan untuk menghadang dakwah Kanjeng Rasul. Karena Kanjeng Rasul pun juga dalam kondisi-kondisi terjepit dan terhimpit, pasti Allah Subhanahu wa taala ngekei pertolongan-pertolongan, ngekei pitulung-pitulung lewat wahyu. Misalnya koyok Abu Lahab, gething karo Abu Lahab. Saking gethinge, carane bales piye iki gak iso. Akhirnya muncul ayat تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. Jadi وامرأته حمالة الحطب iki maksudnya Ummu Jamil. Bojone Abu Lahab sing membawa kayu bakar digawe ganggu Kanjeng Rasul ketika arepe ibadah. Dan Abu Lahab kuwi karo Kanjeng Rasul omahe tonggo, ya pamane ya tanggane, jejer gandeng. Bahkan Abu Lahab kuwi besan. Karo Kanjeng Rasul Abu Lahab iki besan. Ya pamane ya besane. Iku nalika Kanjeng Rasul nampa wahyu, akhirnya dikongkon anake dikongkon megat. Wah, putrane Kanjeng Rasul. Jadi ke macem-macem, gangguan-gangguan itu macem-macem. Bahkan ning ngene titik titik tertentu, saking apa ya, saking muntape wong-wong kafir Quraisy iki, pada akhirnya orang-orang kafir Quraisy itu melakukan pemboikotan ning ngene keluargane Kanjeng Rasul. Apa sing diboikot? Pemboikotan diganggu ning ngene masalah finansial, ekonomi. Iku pun juga pada akhirnya tidak bergeming, tidak menjadikan dakwah yang dilakukan oleh Kanjeng Rasul berhenti, tidak menjadikan apa ya, semangat perjuangan yang dilakukan oleh Kanjeng Rasul dan kaum muslimin pada saat itu berhenti. Semakin kuat, tapi dengan keadaan semakin kuat pun juga cobone semakin abot. Bahkan ning ngene apa jenenge, kondisi sing gak karu-karuan niku mau, karena termakan oleh emosi wong-wong Quraisy, Abu Jahal terutama, orang yang sangat memusuhi Kanjeng Rasul kuwi nekat menganiaya Kanjeng Rasul. Jadi bayangkan ya, Rasul pejuang jelas nampa titah wahyu dihinakan karo wong sing jelas dadi musuh Allah Subhanahu wa taala. Lek dihinakan nganggo psywar, nganggo psikologi, nganggo ngene iki tak pikir biasa. Iki lek wong iki dianiaya secara fisik, itu tingkat tertinggi penghinaan. Jadi suatu ketika Kanjeng Rasul iki karo Abu Lahab ketika berjalan ning ngene gunung ketemu, dikamplengi. Bayangkan, seorang rasul dikamplengi, dipentungi lah, dikamplengi bener-bener secara fisik ya. Akhirnya babak belur. Dari proses itulah Kanjeng Rasul kuwi duwe paman sing jenenge Hamzah bin Abdul Muthalib. Proses penganiayaan yang dilakukan oleh Abu Lahab kuwi krungu Hamzah bin Abdul Muthalib, krungu. Refleks Hamzah iki petarung, kesatria, pejuang sing ning kono memiliki apa ya? Ego dan harga diri yang tinggi di dalam kekerabatan kekeluargaan. Akhirnya refleks Hamzah bin Abdul Muthalib ki mari golek, mari berburu, moro ning Ka'bah golek Abu Lahab. Jadi begitu krungu Kanjeng Rasul dianiaya iki, Hamzah urung Islam. Ki Hamzah durung Islam. Digoleki Abu Lahab. Ketemune ning ndi? Ketemune ning area Ka'bah. Ning area Ka'bah ning ngono digoleki, cara saiki genti dikamplengi. Diajar entek golek kurang ngamek, cara bahasane, lek bahasane ning kene. Ya Abu Lahab. Ya Abu Lahab, orang yang hina dina, coro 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 apa jenenge, coro Jawane, coro Indonesiane ngono. Pokoknya Abu Lahab dinyek-nyek, diumpat karo Hamzah, kamplengi sampai nemen, memerer nemen. Artinya yang dilakukan Abu Lahab ning ngene Kanjeng Rasul dibales karo Hamzah ning ngene Abu Lahab. Kowe kok tega-tegane ngamplengi ponakanku sampai koyok ngono? Aku iki saiki wis mlebu ning ngene agamane ponakanku. Aku wis mlebu Islam. Kok wani-wanine kowe nganiaya ponakanku? Padahal itu kondisinya Hamzah gurung mlebu Islam. Tapi terbawa refleks dengan kemarahan iku mau, ora trimo oleh ponakane dianiaya. Kamplengi sampai yang dilakukan Hamzah kuwi menjadikan apa ya, oh, suku Bani Makhzum. Bani Makhzum iki banine Abu Lahab karo Bani Hasim, banine Kanjeng Rasul, arepe perang, tapi ditahan karo Abu Lahab karena lek dua bani iki perang resikonya akan sangat besar dan akan terjadi chaos ning ini Mekah. Jaro-jaro aku memang salah dan aku telah memperlakukan keponakane Hamzah, Muhammad itu dengan cara sing gak pantes. Dari proses itu akhirnya Hamzah karo Allah Subhanahu wa taala dibukakno atine, disitulah akhirnya Hamzah jadi Islam. Jadi Hamzah kuwi cara saiki ya cah nom gagah, kondange preman lah. Preman galine Arab sing diwedeni ning era kuwi. Setelah Hamzah masuk Islam, akhirnya Kanjeng Rasul pun ning ndi dikawal karo pamane sing jenenge Hamzah ini. Setelah itu Kanjeng Rasul wis ora begitu memiliki apa ya, gangguan-gangguan penganiayaan rupa fisik. Iku wis ora begitu enek. Setelah itu, setelah Hamzah masuk Islam, selang 3 hari Rasulullah ini tau ndonga ning ngene Pangeran. Ya Allah, perkuatlah Islam dengan salah satu dari dua orang yang paling engkau cintai. Antara Umar bin Khattab karo Abu Lahab, Abu Jahal. Jadi Abu Jahal maring aniaya karo Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul iki isik berharap Abu Jahal dimasukkan, artinya dikei hidayah melbu Islam. Kenapa? Ya karena orang berpower. Umar pun juga orang yang memiliki power. Singkat cerita, kaya wingi sing wis diceritakan, akhirnya Allah Subhanahu wa taala ngekei hidayah Sayyidina Umar untuk masuk Islam. Ketika Umar dan Hamzah mulai masuk Islam, disitulah Islam mulai wani dakwah terang-terangan. Jadi orang-orang Islam cara beribadah, bermuhasabah, wiritan bareng wis gak delik-delikan meneh. Wis perang terbuka, cara biyen YouTube paling dilebok-lebok di YouTube. Dari kondisi yang terisolasi. Dari kondisi yang terisolasi. Lah, karena Islam semakin kuat, pengaruhnya semakin kuat di kalangan Arab ketika Hamzah dan Sayyidina Hamzah karo Sayyidina Umar masuk Islam. Akhirnya disinilah terjadi beberapa intrik-intrik sing mau melakukan pemboikotan total terhadap keluarga Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan pemboikotan ini terjadi 3 tahun. Apa bentuk pemboikotan ini? Abu Jahal, Abu Lahab CS kuwi membuat sebuah konspirasi, kalau bahasa saya, konspirasi. Untuk mempengaruhi suku-suku sing enek ning Arab iki atas nama persatuan Arab, karena Kanjeng Rasul dengan agamanya dianggap memecah belah Arab, itu melakukan gerakan pemboikotan ekonomi. Makanya ora saiki tok. Zaman biyen pun ternyata puncak tertinggi dari gangguan ini apa? Ya wis bab ekonomi. Dilakukan pemboikotan ning ngene keluargane Kanjeng Rasul untuk memboikot secara perekonomian. Jadi Bani apa jeneng keluargane Kanjeng Rasul kuwi, Bani Abdul Muthalib itu tidak bisa bermitra berdagang dengan seluruh orang-orang yang ada ning ini Arab. Jadi yo rekoso tenan pemboikotan itu dilakukan selama 3 tahun. Selama 3 tahun. Yang akhirnya ning ini tahun ketiga kuwi, jadi pemboikotan itu enek semacam apa ya, intrik-intrik yang dilakukan oleh Abu Jahal, Abu Lahab CS kuwi untuk membuat semacam draft perjanjian yang mana mengatasnamakan suku-suku ning Arab, sehingga kepala suku ini dikokon langsung tanda tangan. Jadi pembunuhan karakter ini dalam perjuangan ini enggak terjadi hanya dahulu kala, enggak terjadi hanya sekarang. Sejak dahulu kala itu wis dilakukan. Kira-kira hal-hal yang berpotensi akan menjadikan rival pejuang itu akan eksis, dalan-dalannya mesti dipotongi. Itu yang dilakukan oleh Abu Lahab, penggede-penggede, pedagang-pedagang wis aja kekancan karo Muhammad, elek ngono iki. Atas nama itu dia melakukan sebuah perjanjian, nemoni kepala suku, koyok-koyok kesepakatan itu dilakukan oleh, disepakati oleh suku-suku sing enek ning ngene Mekah, suku-suku Quraisy sing enek ning Mekah. Jadi dan ini cukup berhasil. Sampai-sampai ning kono Rasulullah dan umat-umat dan keluarga besar ning kono kelaparan. Bener-bener kelaparan. Sing ning kono akhirnya metu Kanjeng Rasul berdoa. Ada tiga doa Kanjeng Rasul sing dilalah karo Pangeran gurung dikabulne ning dunya. Apa dungane telu? Ya Allah, jangan siksa umatku seperti Engkau menyiksa umatnya Nabi Nuh dengan banjir. Yang kedua, ya Allah, janganlah siksa umatku dengan siksa berupa kelaparan. Dan ya Allah, janganlah rusak ajaran agamaku dengan pertengkaran dan konflik. Jadi Rasulullah sendiri pun juga duwe Arab-Arab sing apa ya, melawan sunatullah yang ada. Ya karena memang apa, saking rekosone keadaan sing dialami pada saat itu. Akhirnya ada beberapa tokoh sing ning kono apikan karo Rasulullah, jenenge Hisam bin Amru. Terus mari ngono Zuhair bin Abi Umayyah. Terus mari ngono wis wong loro kuwi yang mempelopori pertama kali untuk membatalkan perjanjian-perjanjian pemboikotan terhadap keluargane Kanjeng Rasul. Akhirnya pemboikotan itu, singkat cerita, pemboikotan itu dibatalkan sehingga Bani Abdul Muthalib iso berdagang meneh, secara ekonomi iso mulai stabil. Tapi masalahnya tidak selesai sampai di situ. Setelah pemboikotan selesai, delegasi Quraisy sing terakhir iku marani pamane Kanjeng Rasul, paman sing wis dianggap bapak. Yaiku. Abu Talib dipaman usianya pada saat itu lek ning keterangan kene wis 80 tahun. Lah, apa yang dilakukan oleh suku Quraisy ning kono? Suku Quraisy ning kono memberikan penawaran ning ngene Abu Talib untuk tidak melindungi Kanjeng Rasul di dalam berdakwah. Sebagai gantinya, suku Quraisy pada saat itu nggawa wong sing paling ganteng, bocah sing paling ganteng ning suku Quraisy ben apa ya, ben Abu Thalib gelem ngepek anak. Sebagai gantinya menyerahkan Muhammad utawa Abi Thalib dhewe sing ditawari untuk membunuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tawaran itu pun ditolak oleh Abu Thalib. Akhirnya intrik-intrik pun terus dilakukan dan tidak mempan, dan semakin kuat popularitasnya semakin kuat, akhirnya sampai ning ngene satu titik sing nang kene engko diarani tahun kesedihan. Tahun kesedihan itu apa? 6 bulan setelah pemboikotan itu, pemboikotan ekonomi itu perjanjiannya dibatalkan, enek tiga peristiwa. Yang pertama, akhirnya Abu Thalib pamane Kanjeng Rasul sedo. Sedo ning kono wis dadi gerah-gerahan, wis sepuh, gerah-gerahan kuwi wis bolak-balik dikandani karo Kanjeng Rasul. Tapi Abu Thalib bersikukuh. Dikandani apa karo Kanjeng Rasul? Dikandani untuk gelem bersahadat. Gelem beriman. Tapi Abu Thalib ya mungkin krono sungkan, krono macem-macem, singkat cerita tapi iki gurung bersahadat dan gurung beriman. Sing pada akhirnya ning kono nalika Abu Thalib iki nazak, ning kono wis enek Abu Jahal, Abdullah bin Abi Umayyah, orang-orang yang apa ya, ganggu, memotong pembicaraane Kanjeng Rasul nalika Abi Thalib nazak. Ayo teman Islam, ala opo wis kuwi iki mosok arepe melu-melu Muhammad. Iki lho ajarane mbahmu, ajarane nenek moyangmu. Iki thoriqoh yang selama ini sudah kita lakukan, sudah kita jalankan. Sing istiqomah. Kira-kira mungkin koyo ngono. Singkat cerita terjadi pemotongan. Kemudian yang terjadi adalah ketika Abi Thalib wafat tidak dalam keadaan Islam, ning kono lah Kanjeng Rasul sangat sedih. Sampai ndonga ning Allah Subhanahu wa taala. Dungane, ya Allah, kula nyuwun jenengan selamat nih paman kula Abi Thalib. Ini adalah orang yang selama ini sebagai ganti ayahku. Jadi Abi Thalib kuwi ayah keduane Kanjeng Rasul. Artinya orang sing wis dituakno, sing dianggap dadi wong sepuh. Tapi yo piye, wis takdir ketetepane pangeran wis ditulis, wis dadi. Abi Thalib tetap sedo dalam keadaan tidak beriman. Disitulah Kanjeng Rasul sedih, disitulah asal mula diturunkannya surat At-Taubah ayat 13. Maka nalin nabiyyi walladzina amanu ayyastaghfiru lil musyrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Jadi apa ya cara Jawane, ora sak pantese seorang nabi iku memintakan ampun kepada orang-orang yang musyrik. Jadi Abi Thalib kuwi senajan to pamane Kanjeng Rasul, senajan to membantu perjuangane Kanjeng Rasul, melindungi Kanjeng Rasul, tapi dalam keadaan tidak beriman, Abi Thalib tetep ya mlebu neraka. Iku lek miturute surat At-Taubah. Dengan bareng juga karo surat Al-Qasas ning kene. Ayat 56, innaka la tahdi man ahbabta. Sungguhnya kamu tidak dapat memberi petunjuk kepada orang-orang yang kamu kasihi. Artinya apa? Hidayah itu ternyata mutlak hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam proses sunatullah, keapikan-keapikan sing mungkin awak dhewe ngerti, senajan atau mung sithik, kudu tetep disampaikan, kudu tetep disiarni dan diajarkan, senajan atau hidayah itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Lah, 2 bulan setelah sapa, Abi Thalib sedo, sedo juga mari ngono garwane Kanjeng Rasul sing selama iki backup Kanjeng Rasul dari sisi perjuangan maupun ekonomi. Iku sapa? Sayyidah Khadijah rahimahullahu taala. Setelah Abu Thalib sedo, mari ngono Sayyidah Khadijah sedo, ning kono terjadi apa ya, kesedihan silih berganti. Dari situlah akhirnya Kanjeng Rasul dihibur setelah mengalami proses apa ya, ditinggal orang-orang yang dikasih kuwi mau. Enek satu masa sing diarani tahun kesedihan. Buah dari itu apa? Akhirnya Kanjeng Rasul karo Allah Subhanahu wa taala dihibur. Dihibur apa? Dihibur untuk melakukan satu perjalanan sing akhirnya engko awak dhewe ngaranine Isra Mi'raj. Awak dhewe ngaranine Isra Mi'raj. Cuman sebelum itu apa terjadi, dilakukan, Kanjeng Rasul pun sudah dalam proses kesedihan ini ora kok terus murung, frustasi, putus asa, enggak. Kewajiban-kewajiban, perintah-perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bersiar dan berdakwah untuk menyebarkan agama iki tetap jalan. Kanjeng Rasul ning kono melakukan beberapa kali hijrah. Melakukan beberapa kali hijrah sing ning kono pertama hijrah yang dilakukan Kanjeng Rasul dhewe iku ning Taif. Taif itu satu daerah ning ngene Saudi kono. Satu daerah ning ngene Saudi kono yang mana Kanjeng Rasul berdakwah ning kono dikancani Zaid bin Harithah. Tapi ternyata ketika dakwah ning kono nemoni beberapa kepala suku sing enek ning kono, komandan-komandan kabilah sing enek ning kono, Kanjeng Rasul pun ditolak. Setelah proses penolakan yang terjadi yang dilakukan oleh Kanjeng Rasul itu, bahkan tidak hanya ditolak, ternyata ning kono dianiaya juga. Sampai yus mungkin korona wis kadung kena hasutane orang-orang Quraisy sampai tekan Taif barang. Terus saiki wis lah, iki ora usah kakean ngomong. Dicengklak ngono, bahkan Kanjeng Rasul mendapatkan satu penganiayaan rupa fisik sing ning kono dibandem watu. Dibandem watu kena wajane sing akhirnya sampai getih. Bahkan Jibril, ini diceritakan malaikat Jibril pun memberikan penawaran ning ngene Kanjeng Rasul. Piye apa Gunung Uhud tak ceblokne rene. Gunung-gunung sing enek ning Mekah ceblokne ning Taif untuk menghukum orang-orang Taif. Tindakan orang-orang Taif yang dilakukan kepada Kanjeng Rasul. Tapi ning kono Kanjeng Rasul gak kersa, bahkan mendoakan orang-orang Taif, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, doakan umatku, sesungguhnya dia adalah orang-orang yang tidak mengetahui. Sehingga hal itu menjadikan Kanjeng Rasul susah. Hijrah ditolak, mlebu rene ditolak. Sampai akhirnya Apa ya, oh, Kanjeng Rasul iki cara saiki melakukan hal sing tidak ngenes lah sampai itu dilakukan oleh seorang rasul. Jadi saben orang-orang haji kabilah-kabilah tekon ndi diparani karo Kanjeng Rasul. "Hei, aku Muhammad Rasulullah. Sapa sing gelem nulungi aku? Sapa sing gelem ngekeki suwakane nggonku? Aku iki ditolak karo sukuku. Aku ditolak karo kelompokku." Sing pada akhirnya, singkat cerita tadi, enek beberapa orang dari Yasrib, Madinah itu, apa ya, tersentuh dengan apa yang dilakukan Kanjeng Rasul. Nah, orang-orang itu dari suku Khazraj, orang-orang itu ya, jenenge enek sing As'ad bin Zurarah, Auf bin Al Harith, Rafiq bin Malik, Utbah bin Amir, Aqabah bin Amir, Jabir bin Abdillah, dan seterusnya. Beberapa itu akeh. Lah, yang di situ akhirnya mereka-mereka inilah nantinya yang akan memfasilitasi dan menerima Kanjeng Rasul untuk berhijrah ning ini tanah Madinah. Mereka-mereka inilah nantinya yang akan memberikan suaka kepada Kanjeng Rasul. Nah, dalam proses kesedihan-kesedihan sing berlarut-larut kuwi mau, akhirnya Allah Subhanahu wa taala perintah malaikat Jibril untuk mensucikan diri Kanjeng Rasul. Maksudnya ngumbah kesedihan-kesedihan, ngumbah manahe Kanjeng Rasul untuk, apa ya, dijadikan semakin rohaninya agar lebih kuat, rohaninya agar lebih terang, kesedihan-kesedihannya itu dibasuh, yang mana setelah itu terjadi perjalanan Isra Mi'raj yang tadi disampaikan. Jadi Isra Mi'raj itu terjadi tepat sebelum tahun 11 kenabian. Jadi sekitar tahun 10 mancik ning 11 sebelum hijrah ning ini Madinah. Lah, ketika Nabi ning ini periode-periode, apa ya, oh, periode-periode pada puncak kesedihan berjuang berdakwah, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Kanjeng Rasul dikawal oleh malaikat Jibril untuk melakukan satu perjalanan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj iki ning kene nanti terjadi banyak analisa. Enek sing mengatakan itu ya memang benar-benar perjalanan sing bentuknya fisik. Enek sing mengatakan Isra Mi'raj itu ya koyo wis pengalaman gaib yang dilakukan Kanjeng Rasul. Tapi kita nggak perlu fokus ning kono. Kita perlu tahu wae Isra Mi'raj yang dilakukan, perjalanan Isra Mi'raj yang dilakukan oleh Kanjeng Rasul. Peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi pada tahun ketika Allah memuliakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa ini terjadi 5 tahun setelah diutus Kanjeng Rasul menjadi seorang rasul. Dari sini, iku sing peristiwa iki terjadi di bulan Rojab tanggal 27. Jadi enek sing mengatakan tahun kelima, enek sing mengatakan tahun ke-10. Itu juga debatable. Tapi peristiwa ini terjadi sebelum hijrah, 16 bulan sebelum hijrah. Sehingga enek sing mengatakan bahwa tepatnya pada bulan Ramadan, enek sing ngono. Duwe riset dewe-dewe. Tapi yang perlu kita pahami, Isra Mi'raj itu adalah perjalanan safare Kanjeng Rasul. Lah, ning Al-Qur'an jelas asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Barokna, sing barokai. Jadi Isra Mi'raj, Isra iku perjalanannya Kanjeng Rasul teko Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa. Bahkan lek prasasti-prasasti utawa apa ya, napak tilas Kanjeng Rasul melakukan Isra Mi'raj sampai saiki enek. Misalnya ning Israel iku pohon sing disolati Kanjeng Rasul, sing digawe ngiyup Kanjeng Rasul sebelum ning Israel moro ning ngene makome nabi iki enek ning ngene makome Nabi Musa, ning ngene makom-makom sing ning ngene di cedeke Al Aqsa iku sampai saiki isih enek. Sehingga singkat cerita, setelah dari Masjidil Aqsa ikilah Kanjeng Rasul melakukan satu perjalanan dikawal malaikat Jibril dari Baitul Maqdis naik kendaraan sing jenenge Buraq. Nang kene Kanjeng Rasul miturut riwayat yang sahih, Isra Mi'raj itu terjadi dilakukan hanya sehari semalam. Perjalanan yang ini Masjidil Haram yang Masjidil Aqsa maupun yang Masjidil Aqsa sampai tekan Sidratul Muntaha ning langit kepitu. Dari situ dalam proses perjalanan Kanjeng Rasul naik Buraq iki, jadi Buraq iku ning ini Masjidil Aqsa ku mau, di malam itu juga Jibril ngawal Kanjeng Rasul sampai membuka ning ngene langit ke-1. Ning langit siji kuwi Kanjeng Rasul ketemu Nabi Adam. Kanjeng Rasul uluk salam. Iku mungkin urung apa ya? Awak dhewe gak ngerti salame piye waktu kuwi, apa Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ali Muhammadin, apa salame piye gak ngerti. Tapi yang jelas ning kono melakukan uluk salam. Uluk salam ning ngene Nabi Adam. Dan setelah Kanjeng Rasul memberikan salam, Nabi Adam pun juga membalas salam itu sampai Allah menampakkan ning ngene Kanjeng Rasul ruh-ruhe para suhada, para siddiqin, para para suhada, para siddiqin, para pejuang-pejuang sing sedo ning dalane Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Kanjeng Rasul melakukan uluk salam, salam itu dibales kembali. Yang mungkin salam itu bisa kita lakukan sekarang ya menggunakan shalawatul Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ahli Muhammadin, wis include. Setelah itu ning langit siji rampung, akhirnya Kanjeng Rasul melanjutkan perjalanan ning langit keloro. Naik Kanjeng Rasul ditemoni Nabi Yahya dan Nabi Isa karo Nabi ya, Nabi Yahya karo Nabi Isa. Padha yang dilakukan Kanjeng Rasul ning kono juga memberikan salam, salame Kanjeng Rasul dibalik diwales. Marang kono langit ketiga Kanjeng Rasul ketemu karo Nabi Yusuf. Padha saling memberikan salam. Akhirnya mari kono terus ning langit kepapat Kanjeng Rasul ketemu Nabi Idris. Padha juga memberikan salam. Ning langit kelima Kanjeng Rasul ketemu Nabi Harun, dulure Nabi Musa, padha memberikan salam sampai akhirnya ning ini langit keenam Kanjeng Rasul ketemu Nabi Musa. Dan ketika dicanangkan ning ini Nabi Musa, ndelok Nabi Musa iki nangis. Ditakoni karo Kanjeng Rasul, napa sing menjadikan engkau, apa yang menjadikan engkau menangis? Akhirnya Kanjeng ning kono Nabi Musa jawab, aku iri enek rasul sing diutus setelahku sing endi ning kono umat-umate Mlebu surga luwih akeh tinimbang umatku. Jadi Nabi Musa iki iri dengan yang dilakukan Kanjeng Rasul. Akhirnya Kanjeng Rasul bungah ning kono, memberikan uluk salam, terus dilanjutkan ning ngene langit ketujuh. Ning kono Kanjeng Rasul ketemu Nabi Ibrahim, saling memberikan salam juga. Akhirnya setelah ning langit kepitu ketemu Nabi Ibrahim, akhirnya Kanjeng Rasul melakukan perjalanan ning ngene Sidratul Muntaha. Setelah ning ngene perjalanan ning ngene Sidratul Muntaha, ketemu Allah Subhanahu wa taala. Ngono Kanjeng Rasul melakukan semacam dialek at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Dia langsung uluk salam ning ini Pangeran. Dengan itu akhirnya Pangeran pun menjawab, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Rasul akhirnya nyautin neh, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Akhirnya ning kono terjadi dialek antara Allah Subhanahu wa taala karo Kanjeng Rasul. Sing ning kono, ning ngene Isra, ning ngene dialek itu enek perintah sing diparingne Allah Subhanahu wa taala ning Kanjeng Rasul, perintah sing penting jenenge perintah salat. Salat kuwi ning kene awale diceritakan 50 wektu. Ya, krana yo Kanjeng Rasul iki wonge takzim dan taslim, wis karek siap gerak tok. Akhire nggih. Wis iku diterima, ditampa, akhire mudhun ning langit. Sing di Kanjeng Rasul mau mudhun, pertama kali sing ditemoni dilalah Nabi Musa. Nabi Musa apa jenenge, takok ning ngene Kanjeng Rasul. Nyapa kok jenengan ditimbali Gusti Allah ki nyapa kok enek sajake enek perintah sing penting banget? Nah, no. Oh, kula dikengken Allah Subhanahu wa taala niku melakukan sholat. Sholatnya piye? Pirang wektu? Kula kalau Allah Subhanahu wa taala diutus sholat niku akeh 50 wektu. Wah, abot kuwi. Wong umatku ae sing gedhe-gedhe, sing kuat-kuat nglakoni sholat 50 wektu gak iso. Napa melih umat jenengan sing cilik-cilik, sing tingkat tenagane ora segede umatku. Jenengan matur neh, njaluk keringanan ning Allah. Matur neh. Akhirnya di korting, dialeknya di korting, negosiasine jalan, jadi 35, mudun meneh. Wis ampun. Piye kesimpulane? Di korting dadi 35. Wah, abot iki. 35 umatku ae ora kuat, apa meneh umat jenengan? Matur meneh, timbangane umatmu kaboten. Wis, munggah meneh. Munggah meneh, terjadi dialek karo Pangeran. Ya wis, dadi 15. Oh nggih, siap. Kok Kanjeng Rasul pokoke karek siap-siap tok ae. Krana ya wis kuwi mau hanya sekedar takzim taslim. Jadi terus mudhuk. Mudhuk ning ngono ketemu nek karo Nabi Musa. Piye? Hasilnya pripun? Nganu, di korting meneh, di diskon dadi 15. Ah, abot lho. Salat iki abot lho 15 wektu. Umatku lae kaboten. Apa meneh umat jenengan? Balik meneh. Balik, akhirnya nego-nego-nego, ya wis dadi 5. Mudhuk ketemu Nabi Musa. Piye dadi 5? Ah, korting abot. Salat iki abot. Wis, lek jenengan kuat-kuat ae. Lek umat jenengan, ala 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 ala. Wong umatku ae gak kuat. Apa meneh umat jenengan? Akhirnya. Polah, kula izin bolak-balik bolak-balik, akhirnya terus jadi 5 waktu itu. Di situ proses terjadinya Isra Mi'raj itulah, perintah sholat ikulah sing akhirnya menguatkan Kanjeng Rasul. Akhirnya kan apa ya, umat Islam lewat Kanjeng Rasul iku duwe semacam Media komunikasi secara langsung kepada Allah Subhanahu wa Taala. Media komunikasi rutin. Jadi sampai akhirnya engko enek ayat dalam apa ya, ketika umat Islam mengalami satu kesedihan, apa obatnya? Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Jaluk pitulung dengan Allah dengan sabar lan salat. Jadi salat yang di apa ya, dalam dalam ajaran Islam itu merupakan sesuatu yang sangat penting, bahkan bisa dikatakan esensi ibadah di dalam Islam, bukan esensi keselamatan ya. Esensi keselamatan kok yo enek ning ini iman, tapi secara syariah salat itu adalah ukuran diterimanya amal dan tidak diterimanya amal umat Islam. Dari situlah akhirnya yang dialami Kanjeng Rasul, perjalanan yang dialami Kanjeng Rasul itulah sing akhirnya apa ya, dadi pelerem-lerem manai Kanjeng Rasul yang selama ini gundah gulana dalam keadaan sing wis amburadul iku mau. Akhirnya Kanjeng Rasul duwe tombo dan apa yang dialami Kanjeng Rasul disampaikan ning ngene umat-umat Kanjeng Rasul. Jadi yo enek sing, "Ah, mosok to perjalanan sehari semalam iki tekan Masjidil Haram neng Masjidil Aqsa?" Ya memang gak masuk akal. Bangsa wahyu ini memang kenyataan sing kadang-kadang gak iso ditompo karo akal, tapi bener-bener terjadi. Tapi ciri-ciri ini wahyu sekalipun gak masuk akal itu pasti bisa dirasakan. Cahayanya tetap iso dirasakan lah. Dilala sahabat yang mampu menangkap cahaya ilahiyah kuwi mau hanya Abu Bakar. Abu Bakar dikandani karo kanca-kancane. Kan viral akhirnya. Kulo Muhammad deloken, mari ditinggal pamane, ditinggal bojone, kok gendenge dani dadak ngono. Ini dikondang kondang. Jadi Kanjeng Rasul iki mari Isra Mi'raj menyampaikan kuwi ning ngene umat-umat, fitnahnya tambah. Diarani gendeng. Abu Bakar pertama kali krungu teko wong liya. Kulo kar kancamu lho deloken. Muhammad gendeng dadak. Lah nyapa? Mosok cerita melakukan perjalanan ning ngene Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram sampai ning langit pitu mek sewengi. Sapa sing ngomong, sapa? Muhammad dewe. Tenan Muhammad dewe ya bener kuwi. Itulah Abu Bakar akhirnya duwe gelar As-Siddiq. Dari situlah proses apa ya, umat Islam semakin memiliki media secara langsung untuk berkomunikasi dengan Tuhan. Itulah yang menjadikan secara syariat manai umat Islam semakin kuat dan umat Islam menjadi semakin tabah dan kokoh karena keimanannya bertambah, karena keimanannya semakin tebal. Dari sinilah syiar pun juga semakin mudah dikembangkan. Dan apa yang tadi ning ngene apa jenenge, enek pemuda Madinah teko kalangan Khazraj iku mau menerima Kanjeng Rasul ning ngene ketika DE haji, DE balik neng Madinah ternyata nggawa umat, nggawa wong, nggawa pengikut. Sing ikulah nanti akan terjadi proses jenenge Baiatul Aqobah. Baiatul Aqobah inilah yang nantinya menjadikan apa ya, oh, pintu masuk Kanjeng Rasul untuk hijrah ning ini Madinah, mendapatkan tempat baru, mendapatkan suaka yang baru ning ini Madinah ikulah nantinya Kanjeng Rasul akan membangun peradaban baru, membangun apa ya, mercusuar perjuangan Islam yang sampai sekarang akhirnya bisa kita rasakan dan bisa kita nikmati ajaran-ajarannya, bisa kita terima. Itu dari proses ning ini suaka tekan Medina. Karena ning Medina iki engko setelah Kanjeng Rasul hijrah ning kono, Kanjeng Rasul menata masyarakat, membangun aliansi politik, membangun kekuatan militer, membangun kekuatan ekonomi, menaklukkan jazirah Arab, menaklukkan raja-raja, raja-raja kecil, kerajaan-kerajaan kecil, sing akhirnya syiar Islam iso menyebar. Iku diawali dari suaka yang diberikan oleh kaum Khazraj dhisik, terus Aus sing enek ning ngene. Madinah. Nah, itu nanti ada bab tersendiri di dalam proses Kanjeng Rasul hijrah, opo-opo ae sing melatar belakangi Kanjeng Rasul akhirnya hijrah ning ngene Madinah, peristiwa-peristiwa apa sing enek ning ngene Mekah, konspirasi-konspirasi apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy Mekah untuk menggagalkan dakwah Kanjeng Rasul sing akhirnya Kanjeng Rasul memutuskan untuk hijrah ning ngene Madinah. Mungkin kuwi sing sementara yang bisa disampaikan. Awalnya gua akhir banyak kesalahan, nyuwun pangapunten sing agung. Aqulu hadza astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.